Mohon perhatian, jimat sajian malam Jumat segera dimulai. Ingat, acara ini bimbingan orang tua dan untuk dewasa, tidak diperuntukkan bagi penderita jantung, paranoid, dan ketakutan yang berlebihan. Kembali tim Jimat punya cerita dengan judul Jawaban Telepon ing Jero Kuburan. Cerita iki minangka cerita kiriman Nono Warnono. Bayan Nuri sebut wae saka tilik dulur langsung ngantor. Awit ing bale desa wis ditunggu wong akeh. Padha njaluk surat kependudukan. Wis pirang-pirang dina iki dheweke ora ngantor, saben ana warga sing telepon mung disemayani. Jalaran isih wirawiri ngopeni adine sing lagi lara nemen. Rampung ladeni warga sing butuh surat, Nuri gegancangan menyang kutha kabupaten. Urusan maneka laporan sing durung rampung ing dina sadurunge. Uga ing kantor pertanahan ngurus sertifikat lemah. Butuh bola-bali mlebu metu kantor agraria. Nadyan jamane wis sarwa online, nanging bab urusan sertifikat lemah prosese ora bisa cepet. Kudu menyang meja kono meja kene. Anggone ngrampungi gawean ora fokus, kurang konsentrasi. Pancene dhewe lungguh anteng bareng wong akeh ing ruang tunggu. Nanging pikirane nglambrang tekan ngendi-endi. Luwih-luwih merga kahananing dulure enom sing banget nguwatirke. Mula nalika antuk panggilan nomor urut antrian, Nuri ora reaksi apa-apa. Tetep lungguh delek-delek, panyawangi kotong. Lagi bareng pawongan ing jejering jawil, Nuri gragapan. Agi-agi menyat saka lungguhe banjur tumuju ing meja petugas. Ngulungake berkas marang petugas kantor pertanahan, ditampa banjur diteliti sawetara data ing blangkon jero map. Ditumpuk ana meja urut antrian. Nuri kluntrung-kluntrung bali lungguh ngenteni gilirane diceluk maneh. Nuri lungguh kaya sekawit ing kursi antrian wujud Stanley sing ngisor lan tembing geger ana bolong-bolonge cilik. Sinambi nunggu giliran dhewe nyoba mbuka HP. Pranyata Ambarwati sisiane mentas ngebel. Arep ditelepon bali Nuri rada pekewuh. Jalaran suarane bakal ngganggu suasana ing ruang tunggu kantor dinas pertanian kono. Nuri banjur mbuka WhatsApp. Pranyata Ambarwati wis nulis pesen. Surasane dheweke dijaluk enggal mulih. Jalaran lorone sedulure sangsaya nemen. Kabeh keluarga wis ngumpul ana kono. Nuri kewan anggone arep bales pesen. Nedya enggal mulih nang antriane isih dawa. Nanging yen ora cepet mulih samar menawa ana apa-apa, awit kahananing sedulur wis kritis. Ati nuranine nuntun supaya mulih wae dhisik, sebab sing lara iku adiwan wigati. Lagi maknyuk mlebu lawang omah sing wadon mapak karo gumremeng ulate mbesengut. Sampean ki piye to, Pak? Wong dulur lara nemen kok malah ditinggal lunga adoh.
kaya ora ana dina ae. Awake dhewe rak ya wis ajeg mrona-mrona to, Bu. Karepku dina iki nglayani warga sing butuh surat-surat. Wis pirang-pirang dina aku ora ngantor. Banjur iki mau aku bablas menyang kantor pertanahan kabupaten. Antri proses sertifikate wong-wong kae. Ujare Nuri karo nyelehake tas cangklong ana dhuwur meja. Wes lah ayo, Pak. Selak ditunggu dulur-dulur, ora perlu salin. Pamunggeling Ngambarwati karo dandani jilbabe sing durung trep penganggone. Wis rampung anggone macak kari budal menyang omahe adine. Durung nganti starter sepeda motor saka lawang pager Eko Yulianto katon mlayu rodok kesusu. Adine nomor 3 sing omahe siji desa kuwi awe warta yen kakange sing loro nemen ing Tuban wis tinggal donya. Nuri legek-legek. Ora suwe telpone Nuri uga muni. Didudut saka sak klambi banjur diangkat ana kabar saka ponakane. Ngenani Wahyudi sing wis tinggal donya. Nuri gegancangan nyengklak sepeda motore budal menyang Tuban. Lungkrahing raga ora dirasa. Sak dalan-dalan gawang-gawang adine sing tinggal donya kuwi ing tlapukan mripat. Wahyudi banget cedhak karo dheweke. Dulur lima wis padha mapan uripe, nanging Wahyudi pilih nyambut gawe ing sawah. Gelem nyambut gawe kasar ngolah sawah warisan saka wong tuwa sing ora pati jembar. Nuri nglenggana Wahyudi duwe kelakuan kurang becik. Sok ngepras galengan ampri sawahe wimboh amba. Ora pisan pindho dielikake nanging Wahyudi sajak ora melu. Yut, mbok galengan iku ditambahi, aja mbok kepras nganti entek ngono kuwi. Mesakake yen ana kanca tani liwat, rekoso lan asin kepleset ngiwonengen. Panyaruwene Nuri nalika Sabyantu Wahyudi ndaut wiwit pari. Janjane iki kudu sepira gedine galengan sing kok karepake kuwi, Kang. Prasaku ya wis amba, cukup kanggo wong liwat. Yen isih kurang gedhe apa kudu dipadhake karo dalan kampung kae. Wangsulane Wahyudi sengol. Tegese iki ya samadya. Sing wigati gangsarake sapa wae sing liwat. Kowe ra isih eling pesene bapak nalika sugenge. Perkara lemah kuwi kudu sing ati-ati jalaran urusane digawa mati. Wahyudi ora ngrape. Pilih iwut nggereti dautan wining sing arep ditandur sesuke. Di Banjarwarata ditempah ing lahan ler-leran sing nedya ditanduri. Nuri ngelus dada. Adine kuwi pancen rodok kakuwatake, angel dituturi. Nanging rene ing antarane sedulur dheweke sing paling cedhak karo Wahyudi, Nuri ora kendhat ngelingake yen ana kurang benere. Krana wiwit ditinggal mati wong tuwa dheweke sing ngemong adi-adine. Eling anggone wanti-wanti bapake nalika isih sugeng. Wose aja kongsi mangan galengan. Jalaran akeh wong sing nerak pepacuh mau banjur kosok uripe. Lara ora waras-waras nganti dadilan patine. Wis akeh conto lan tuladane. Ora setitik wong-wong sing nerak angger-angger mau kepanduk wawaler. Nuri kaget dadak diklakson mobil ing burine. Lamunane buyar sepeda motor sing ditumpahi oleng seliat-seliot. Ambarawati gremeng sing lanang mergo nyetir kendaraan karo nglamun ora konsentrasi. Sepeda motor mlaku rendet disuda playune mergo lalu lintase padet. Kendaraan sisih kiwa tengen lakune ngesuk tekan saklore pondok pesantren Langitan dalan rodok selo. Sepeda motor digelak meneh lakune. Mbuh wis kaping pira pikirane Nuri bali ngalambrang. Ngetut pangangen-ngangene larane adine sing ora waras-waras nganti dadilan patine. Kamangka saking tamba medis lan non medis wis dicoba.
Tekan papan kesripahan kahanan wis rame. Jagang kendaraan rodok ngiwa, pelayat wis wiwit teka siji loro. Keluarga tonggolan kanca padha mara. Njero omah tekan njaba wis disiapi lungguhan. Kumpulan jamaah kematian wis ngadegake tenda lan jejer kursi. Mlebu njero omah Nuri sak bojone dipapak keluarga liyane. Srinah bojone Wahyudi karo anake loro isih nangis. Wong-wong wadon padha lungguhan jagong. Saperangan liyane olah-olah kanggo mangan tenaga sing duduk kuburan. Nuri buka lurupan jarit disime adine, dideleng permati. Kulite maslih semu ireng. Biasane kulit ireng dialami wong sing kemoterapi utawa cuci darah. Kamangka adine sing wis jenat iku ora nate cuci darah merga ora duwe lara ginjel utawa jantung. Mung obat dokteran obat herbal sing dikonsumsi. Liyane kuwi mung pengobatan alternatif. Nalika ngedusi mayit disetetekake maneh, temenan pancen sak kujur pakulitane adine lanang kuwi maton semu ireng ora sak lumrahe. Dipikir jero digathuk-gathukake lelakon urip adine. Parandene pangangen kuwur kuwi enggal dikipatake adoh. Banjur maca istighfar kanggo dulur kinasih kuwi mau. Muga pangeran ngapura sakabehing dosa lan kaluputane. Sepiro gedene dosa pangapurane Gusti Allah ngluwihi donya sak isine. Rampung dikafani, jisim enggal disolati ing musala kulon omah. Musala lingkungan. Ora pati akeh sing melu nyembahyangi mayit. Musala cilik kuwi ora kebak jamaah, mung watara 3 baris wae ora jangkep soft pungkasan. Pancen wis dadi kanyatan ing saktengahing bebrayan. Jumlah wong takziah akeh gunggunge yen sing tinggal donya para ngaluhur. Saora-orane tokoh sing kinurmat ing lingkungane. Kosok balene karo kanyatan yen sing tinggal donya mau wong kawula lumrah. Luwih-luwih warga kang ekonomine sekeng utawa wong randuwi tansaya sethithik sing nguntapake menyang kuburan. Rampung salat jenazah wong-wong sing tinanggenah duduk kuburan durung rampung. Jamaah padha lungguhan sinambi ngrantu budale mayit. Ana sing lungguhan karo rasan-rasan lakon uripe Wahyudi. Saperangan liya grombol ngadeg ing plataran musala. Sing dirembuk olone almarhum. Kupinge Nuri krungu dhewe rasan-rasan kuwi. Undrane rerasan bab tumindak adine sing seneng mangan galengan. Jebul saksuwene iki tangga kanan kiring wis padha ngerti. Hatine Nuri nangis krungu kabeh mau. Ya gene meh kemput padha ngrasani olone Wahyudi. Kamangka kudune taksiah kuwi ndedonga nyuwunake pangapura marang sing wis mati, ora malah metani kekurangane sing ora ana. Piye? Kuburane wis siap. Iki jamaah padha nunggu rampunge sing duduk kuburan. Takone Nuri marang Eko Yulianto sing lagi teka saka kuburan. Nanging Eko ora gage wangsulan mung sirahe sing gedhek-gedhek katon praupane sedih. Piye? Apa jenazah siap diangkat mrono? Nuri ngambali takon. Durung rampung, Kang. Lemah alot. Nanging bareng diduduk bola-bali jugruk, ambruk. Akhire mindun gaweni, Kang. Ujare duluring nom kuwi karo narik ambekan landung. Kudune diantisipasi ampre bisane ora jugruk lemahe. Wis, Kang. Nek daya macem-macem wis dicoba, nanging lemahe terus amblek. Dudukane dadi suwe ora rampung-rampung, Kang. Wus ana wong loro pilih meneng sinambi ngrantu rampunge ngeduk kuburan. Rodok minggiring kidul musala. Moh kumpul karo petakziah liyane. Mundhak atine nelongso yen krungu wong-wong kuwi ngrasani Wahyudi. La ilaha illallah. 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 Dungkap surup srengenge jenazah nembe diangkut nyang kuburan. Kuwi wae kanthi luweng dereng sampurna. Ora nut ukuran sapengadeg sapengawi kaya umume. Krana kahanan sing baku mayit bisane enggal dikubur. Pranyata wong-wong padha ora ana sing gelem nyemplung luwangan. Nuri lan Eko akhire ngalahi jegur juglangan.
mapanake mayit apa mestine, ganjel gululan nempelake pipi ing lemah. Sawise dibuka saperangan mori, dihadepake kiblat banjur diadani diikomati. Nalika lemah saka dhuwur wiwit nguruk jenazah, Nuri krasa ana sing aing. Kuburan krasa ciut, dheweke keplepeken kentekan napas. Bumi krasa geter, Nuri age-age mlumpat munggah. Lemah buangan enggal diurukake rodok kesusu saka kadohan wis keprungu adzan magrib. Rampung adzan mudhin enggal maca talqin. Kaya pakulinan sing lumatu ing daerah kono. Nanging wong-wong wis ora jangkep akeh sing disiki mulih. Langit mendung peteng gluduk barengi kilat gumlegar kaya nyigar bumi. Mlaku mulih Nuri ngrayangi sak klambine ora ana, sak clana uga digrayang ora nemu. Pikirane lagi eling HP sing disae ceblok nalika ndingkluk mapanake jenazah ing jero luwangan mau. Rumangsane sing ceblok mau grogalan lemah saka dhuwur, awit kahanan wis rodok peteng, dheweke ora kober nyawang. Sing genah HP Android duweke katut kependem bareng jenazah. Ketindian suwalike pocongan mayit arep dibongkar ora mungkin. Mendah rerasane wong akeh pilih ikhlas kelangan HP. Rampung ngaji tahlil, Nuri lan sisiane gegancangan mulih menyang Bojonegoro. Lakare ngomah uga ngramut wong tuwa sing wis sepuh lan lara-laranen. Ing pangangkah nedya bali marana maneh yen tahlil 7 dinane. Tekan omah bablas adus lan ganti penganggu. Klambi lan clanane reget kabeh jalaran meru mlebu luwangan. Malah kejugrukan saperangan lemah dudukan. Songkok ing sirahe uga diseleh pawon, niate mengko dikumbah yen wis mari adus. Bengi nalika mapan turu, eling HP sing ilang. Nyilih HP-ne sing wadon arep nyobak kanggo ngebel nomere. Mbok menawa isih keri ing papan liya sing ora kadunungan. Ancas sekawit mung laku iseng. Nanging bareng dicoba dheweke kaget setengah mati. Jebul nomor telpone mau, lah kok ditelepon nyambung. Dirungok-rungokake kaya krungu suarane adine njrit-njrit njaluk tulung. Bola bali swara mau terus keprungu ing kupinge. Banjur kaya ana swara lemah amblek nyepit mayit ing jero kuburan. Kesusul swara aneh banter ngegirisi. Nuri kaget ra karo-karuan, jantunge deg-degan, sikile wel-welan, kaget kamiweden. Krekal tangi saka paturon banjur refleks nutupi kuping sing krungu swara sing gawe giris mau. Ora sadar HP duweke Ambarwati ceblok. Kanthi praupan kamiweden Nuri ngoyok-oyok bojone sing lagi turu angler. Iki cerita saka aku, saka Bojonegoro. Salam Jimatres, salam misteri. Au.